Sirep Kang Balawanara. Mapan wonten ing dusun Cepak Sekar Jati Karanganyar Ngawi. Najan tepun padusunan katingal asri yen kawuryan. Katitih kanan kiringin dusun. Wonten karang kidrih ngredeng woh kemomoi. Katitih jagung poh ngledung-ledung kacang ijo royo-royo. Lombok terong robyong-robyong wi gembili sak kendi-kendi. Sinawung pelem golek lantali jiwa. Tepatan putri dasulistani warna lumaksana jajar-jajar. Kinaninan suga pari suga. Suga ing jas mangayun. Mangala yudha talang mati putri Demas terus kemar-marak sumaning ayunan. Daya-daya sang suga manggala. Tas basa sasmita mangga Raden. Kula dherek lenggah malih Raden. Abdi dalem bersodikara. Sing mburi dhewe mboke Laura. As-es. As-es. Hey. Serandale lak mena antik as mangke diserbekne alasan-alasan mas. Tunjung bang trate nyata lo ning kalayan agar padang moncer tinulir gegonang ah iki janakane ning ngene ah. Eh, Mbak, prang, Mbak. Janakane nang kene. Ah. Ah. Os as u a. Ah. O a. Yo. Utata-tata Pandhawa Katiwi sayang. Cucu elo aku menteleng karo Mbah Edo. Wis tuwek ya Le. Mbah Edo dadi janaka karo nyambi udud. Pripun Mbah? Ye, Mbah ku Edo jan. Ayo janaka kok udud. Nganggo srandal tengen kabeh ngono kuwi kaya penak. Wiri ya masmu mripatno, Di. Oh iya iki. Mbah yu kula nek anu kiwa kabeh. Simbah kula niki jan angger kula sak kanca kanggo ten daerah Cepak, Sekar Sejati, Sekar Putih mesti enten. Mesti enek. Nggih. Mboten napa-napa. Seni niku duweke sapa? Apa sebabe daerah kene tanpa enek begebluk bas? Iso engko dayane Mbah Edok kuwi. Ngoten nggih. Betah melek angsare iki asae. Lah nggih. Terus seni niku bebas nggone wong lanang, nggone wong wedok. Entuk cah cilik, gedhe, waras ora waras ya entuk. Ya entuk. Nggih. Nggih, Pak Darman. Pripun? Ing mriki kula kalih kanca-kanca paguyuban Sedap Malam. Iya. Kanca-kanca Sedap Malam. Sedap Malam. Nggih, niki kelompok napa niku khusus waria. Kelompok khusus waria wonten Kabupaten Sragen. Nggih.
Niki menduwe kantor, Pak. Eh, gak ada kantor? Kantor. Teng pundi? Teng Trowong, Pak. Oh, berarti sok blengeh bar magrib kowe teng mriko nika nggih? Lah nggih. Oh, terus sutradarane jenengan kepalane. Nggih, rekake kula niki nggih ketuane. Ketuane. Ya ben ketua banci luwung. Timbang ketua campur sari. Apa bedane? Bedane akeh. Bedane pripun? Yen campur sari iki kakek aneh ya. Kakek aja. Yoga saya. Heeh. Kurang 5000 ngenengke juragane. Yen ketua banci benten. Bedane pripun? Ora tak bayar ya apik. Bayar ya apik. Bayar ya apik. Ora nesu. Ora nesu sing penting wetenge wareg. Sukardi rene. Lha. Wonten sedap malam menika. Kowe iki nek ireke-ekeh iki jenenge apa? Kowe iki kemayu dhewe iki ngopo? Kowe iki duwe kesalahan dhewe. Liyane seragame padha kowe nyeleneh dhewe. Karepmu ki piye? Kowe iki banci tuwek lalen. Ayo kabeh kancane rene. Ayo cepat. Iki sing lha ya sing gedhe, sing cilik. Iki kene-kene, kene jajare kene. Oke. Pokoke aturan ning sedap malam, barang e nek sing keri dikapakke cah. Ngiling-ngiling. Senengane piye iki iki kudu laura ngene iki. Endang aja nesu nduk. Au. Gayan. Au. Dimekene. Kene. Kowe piye yen barange keri dikapakke cah? Kom. Cah kuliah mos ngeten nika enten kliruan mawon di hukum. Semono uga kelompok banci iki ya enek hukumane ya. Eh madhep rene dihukum kon napa cah? Kon mlayu ya. Rene, tentara banci kok ya. Masya Allah. Ayo. Yo. Amat cabang banci. Wes. Iki gang iki gone cekak kaya ngene. Mubeng kono kuwi bae. Aku nyuwun pirsa Mas Rianto. Dingene iki hitungane cetha ora iki. Oh, niki jek kepotong mengke. Ayo cah, diorak kaya ngulai doro, ayo. Kene. Ngitan. Kerembah. Dihukum. Ayo. Walah. Pisan gas. Ayo ping telu, pisan gas. Golek panganan samblon diri bangi kaya ngono bae. Iya, iya. Ayo, langsung rene. Iya. Ayo mlumpuk barisane. Terus dia disum. Wes kana. Sone aja dibaleni. Rumangsaku dihukum, jawabane dihukum. Serandale Mas Rianto. Piye? Iki jane serandal apa prau neng bareng mau ditukokke serandal apik-apik larunga jebol kabeh. Heeh. Lan dhuwur lanang sikile anu dhuwur wedok sikile tetep lanang jeber kabeh ngeten iki nyerati ditukokke ban ngeten ora mung rusakne serandal. Lah nggih, terus ukurane banci iki malah ora karu-karuan. Saya sing gedhe dhewe niki saya jeber neh. Terus nganggo gosong-gosong sithik. Nggih. Niki ayo serandale dinggo kabeh. Nggih, wiwit siking ler nika mboten sanes Nanang Kosim niki mije saking Wayon Sragen. Niki dhisik kuliah mboten tutuk. Terus mergo nyolong komputer dhisik. Lah, salajengipun niki maju. Niki umure pun suwidak papat, 74 malan, nggih. Layak nggon gulus ketok kisut. Lah nggih.
Jenenge Cirang. Heh? Cirang. Mbah. Cirang niku banci gerang. Niki asmanipun Supar. Eh. Terus maju, Nduk. Lagi. Setia Utama. Ah, niki bakul lading dhisik wonten Kalimantan. Mboten temrika ora payu mulih entuk-entukane nggih dadi wandu menika. Nggih, salajengipun. Wah, la iki. Sugino. Iya. Au. Niki riyen tukang foto manten. Terus? Lah, gandeng napa niku angger moto diadrepke kobong ae. Dadi banci terusan. Genti Purwanto. Wah, anggo nyembah kok ludruk ae. Pur. Niki mije saking Gondang. Heeh. Sing telat elek dhewe niku Sukardi. Eh, jejogetan kok. Sukardi. Saiki jejogetan sik lumantar karo Guntur Madu. Guntur Madu. Mije saking Sambi. Sambi Sambirejo pimpinanipun Mas Paidi ndi wonge? Dul Paidi. Eh, garape cokekan. Garape cokekan. Yo, orek-orek. Coba. Nonton kaya apa krik gading para. Sandale deleh buri. Manut ra manut kuwi ganas kemendane galak. Jogete dipadake kaya pentas nalika ning salon dhisik. Ya. Auh. Rada rono. Yo. Tung tak tung jleng tung tak tung jleng ping pindho mumbul ping pindho nyiwa nengen nyiwa sik bali tung tak kowe iki rapodo dhewe baleni bareng mumbule sing dhuwur tak kerutuki engko anger tenanan Bali Ramanu jadi polo iki kemendane ganas sih. Pemeriksaan dulu. Ya, aman. Jero isine apa? Aman. Iki mau enek bar wong enek wong kelangan kok. meso iki nek digawa. Wes kelangan gedhe-gedhen. Susune lang siji. Angger kanggo kowe mesti nyolong kaos kaki wong sing pengiwan kowe iki. Komendane, komendane galak. Aman. Kardi, oh aman. Yo. Ayo tangane dipadakke sing arep. Rek ora, monggo. Ngeton bali ngulon. Yo. Oh, Terima kasih.
lambe pemanasan. Yang selanjutnya jomplangan. Yo. Yo. Jomplangan diaturke. Yo. Guyu gak oleh. Ayo tangane sing pinter. Meso gerangan iki. Alah-alah ayo iki. Cirang tangane padake orang. Yo. Urut sangka kidul Sukardi gentak gentung. Deng. Yo. Porwanto. Sugino poto. Iki jar bledek ngampar nek iki. Setya Utama. Super. Kosim. Iki kacane ngalor ngidul dhewe iki. Hei, pekok. Madhepe rono kok kentike ning kono iki piye? Baleni. Kentike bareng mengidul mengalor mengidul mengalor terus amodar carane ngene iki yo kemendane diwaneni saiki. Wedi to. Lah lanange metu nek anak. Bleki mlotot. Kere terus-terus nyekel gulu karo gegem iki. Tawur iki. Yo terus. Hah, piye, Mbah? Sahur-sahur wis bar kok sahur iki. Oh iki. Poso ndengi kowe mesti. Sriyanto. Sandakmu iki mana? Mano. Turung. Sik. Lah sandale kok alik tenan to. Yo. Turung durung digawe sa. Madhep mburi. Goyang bokong kepiye nggon mlungakoni sebulan ngintang bali kulon joget lanang. Kaya warku doro sing lor dhewe medeni wong. Halo. Wah. Kowe kaya patung Pancasila. Gandeng jogete lanang. Wong lanang niku yen joget jarike kan tem dhuwur. Heeh. Dunggahke. Ayo dunggah. Ulune tok akeh men.
Ayo duga ke kabeh. Wala. Pitamit. Koin. Lah supar kita kaya ngewe dewe ini piye. Nano. Begagah sing ngombo. Dari. Ayo Kardi. Mana datangnya lintas. Dari sawah. Iki warneng kali babi ye. Oh iya ya bener. Dari. Dari. Sing kesel kene. Aku ora rombongan lho disini. Iya pok, ayo digepuk. Dino, ngedeke kowe no. Lungguh kono, lungguh. Ayo. Depor kaya sinden. Masane sedap malam golek. Iki karine. Nggo sinden dhewe cekake. Yo, anu. Dari mana ta? Tangkeme dipasi karo kono lho. Iki ndas dikuplak iki ya. Aja nurun kono cakepane diganti. Suwe. Hei, jang. Es. Entang to? Ata undane banyu biru sok ben tenan iki aku. Es. Suwer. Suwer dadi selawe. Ubun. Siko papat kari seliku. Lha suaramu nek bali iki piye? Suarane nek Mas Gino no kok. Iye to iki. Garangan. Mesak koyo garangan. Iki jan bengkaroke garangan. Aduh. Ayo. Pak Darman. Dalem. Niki patute mang beto mantuk. Heeh, tinggi pengewane, Pan. Mboten mang pek bojo niki. Apa iso pas? Iso mawon yen liyane ijab ning jeruk pangan jeruk. Iso alah. Iso. Manteni ijab ning KUA iki jenengan karo niki ning KUD ngono. Dadekne abuk. Ndase butak dhewe. Duwi maju. Alah alah. Yo. Saiki didu karo Nduk. Ayo kowe. Kowe ngatur kok. Eto nang Nduk. Mbak Atun kene manut karo Mas Rianto. Kok aku to, Mas? Cah loro. Oh cah loro, iya. Duwi. Karo duwi. Kek ngambil. Ya. Cek ya Mas, dalane. Cek Mbak, kok Mbak? Iya bener Mbak. Aku lanang iki asli kok. Saiki coba tes suara. Tes suara. Lagune apa? Ayo layang suara. Layang suara. Ya. Genti genten. Apik sing di jogete apik sing. Ora iki nang ngetes aku nombo kan iki. Lah kuping. Kowe wani pira? Lah regamu pira? Oh, gayamu lele. Kowe penyakiten nek. Penyakiten apa? Alah ala ketoke ayu jero ya kokrek. Cenalin. Ayo ndang layang suara. Ketoke putih panune akeh. Ora nek. Yo. Yo her. Wes sing goyang. Ooh.
Buncara madu ya. Woo. Suka pari suka wis koneh ayo tentara paguyuban sedap malam sandale digoleki dhewe-dhewe jejer loro-loro hitungan 5 kudu wis mapan 1 2 3 4 5 tergulung kayak jenglengan ya. Siap gerak. Oh alah tukang bedok kae te malan nyekeli HP kowe kok dadak SMS nining ucae ning kene kok dadak bo SMS. Siap gerak. Sanda diangkat tangan kiri di atas kepala gerak. Mabu, mabu. Periksa kelek. Ah, bosok deh tetep nggonmu. Tegap, gerak. Sumpah sedap malam. Suarane lanang, banter. Sumpah sedap malam. Sumpah sedap malam. Sawuri. Setia kepada ketua. Tata tertib harus dijaga. Dan patuh kepada ketua. Rela dihukum bila mempunyai kesalahan. Oh, ketuane ya goblok. Komandane kok, komandane. Dihukum.
apa itu? Eh, teruk lah, wete awakmu lemu nggon pipi tak lara ta, Truk. Wis delok tas bongkono piye ora nek rupamu kaya ngono kuwi. Tegap, brak. Hadap ngulon, mumbul, gerak. Ngulon indi jare Nining, Nining bingung. Hormat kepada tamu, gerak. Madep rene, gerak. Pokoknya dupengke sak putaran, gerak. Tegap, gerak. Anu, baris tentara anu ke apa? Pasukan! Maju! Golek pan samplon diriwangi. Pur dak wis mulih pur kemendarmu mulih. Ora ngajar. Kae piye kae? Kae piye? Bedil dredong. Kae papa. Oh alah. Ora dalalah. Barang cincin kuwi tole sak lengen e gentole sak.